kono. Wis paling pini sepuh Mbah Ahmad karo kayak imam ki. Dadi sing ngesel-ngesel itu ulang. Dadi aja nganti gopok emosi, ujon terus penampan. Aja nganti. Ngarit ki ora mek nang desane iki kapan tek ku yo nyang yo di ning negara Togok. Sering guyon kan gopok diapalne wong. Wong lek wis apal karo. Golek panganan iki paling penak. Paling penak. Mas golek pangan saka kanca lantarane menungso muak klepu sugeng siang bos e jumpa lagi sama channelnya Pak Haji Bro. Lah wis tuwek ngene kon gatek ne jeneng. Sangel. Wah, jane asline wayahe yo pikun. Posisi sementara ada di Bulu. Ini dibagekne cocok-cocok naik bagekne. Tulung Agung Jawa Timur bos. Sinti apane raine mbakno Mbah. Lagi mencari badokane sapi tapi mestinya bongko bos. Gampang lihat lagi cangkruan sama simbah sesepuh bene sepuh aji sepuh ning boyoke ndak rapo. Ngedelok po. Dian. Nah, rene Mbah. Ha iki lho. Ha. Ngapo? Mak. Seweger padha dene. Ini ora seneng ya. Lah iya. Omah mik mlindeng. Mlindeng bercolacoli, colacoli ya. Utang mik dirasakne. Halah, ndang layune sawah ya. Jempo. Jempo. Kalau Anda menyukai video ini bos, tolong subscribe, ketuk tombol lonceng serta komennya lah bos. Biar channelnya Pak Jibro tambah berkembang. Kalau ada salah kata Pak Jibro mohon dimaafkan bos. Wah, ngono deh yo. Wah. Tuku sandingku kayak kabeh tak lawan ngono. Leren ala menuku leren ala utang ya. Lah iya. Apa ditutup pisan sekalian. Wah, Pak Dene curhat sharing yo. Jibek pikire. Wayang herek mati hereke bongko dibong ae, Dek. Lah wong ngene lho, omahmu adoh ya antuk disel mati kok pikir kok glemen. Glemen ngelu bludrek kok, ha. He alah. Ora yo pangkal lek urung kenek. Nah, yo paling makane sing kok sore yan. Ya ndak cetok nang. Ya waino ae. Waino. Yo, yo, bendane yo. Apa jane merek e iki? Dilihat bae dicek merek e. Wah, 5,5 elektronik. Action yo, boy. Tino Gleng. Pah. Ini kena ya nak bener akan malah brodol pisan mas ciloka yang gue wangin di kan pak wah salam ya par ini ketan ditape aja menul gitu mau gue kulatir deh di mana pernah deh konek no heh udah bocah sing karek kurang sak uteng ibe mulai sekon mau takon mulai di sini ragil mbak dini gue walang kue anda makanin kue sore ya namun ngono bujuk paling di kolonya ragilem namun ngono lah iya tuh ha tuh terlihat padinya ngomel kecung sampean yang dah ngarit kena deh ijuru-yuru-yui bening telur glowing ben aku mau ijo-ijo deh deh ala ora apa-apa ya kena vitamin gizi sekali-kali. Tapi ya tambah sembuh. Lah iya to. Ora seneng sapine didol nggih mabuk deh. Didol kono nggih apa? Mamu eneng mabuk ya. Wah, eneng panggan. Hari gini ya. Tapi meneng ini ora. Jane singetan omah daerah mah. Los. Los. Wah. Medhe huji. Nanti tadi sing dia mah dia sawi timan ni, peh, si dia apa orang jenis ini? Wah, setelah menanti yang punya herek bos ya, karena apa hereknya terus rusak, peh. Ya, namanya rezeki munyer-munyer tadi dari Kelampis, Zong langsung pergi ke Besuki bos ya, di daerah Bulu Besuki, Tulung Agung Jawa Timur bos ya. Lihat dijupin gara-gara apa nih dari lu tarik bos, terima kasih matur nuwun bos, dimulai.
ini penak ngono. Wes to. Wes kedai lo. Matur nuwun, terima kasih lo bose.